Seseorang ingin menyampaikan sesuatu tentang cinta pada Anda. Jadi tonton sampai selesai. Wah, ambles bumi, turno bapak kue neng opo, turno bapak kue neng opo. Ayo tangi. Berkucara, anakmu berkucara. Sobo. Antaseno, anakmu Antaseno ngajar aku sampai nape-nape berkucara. Wah. Kau yang ngoyak senjaki, Antaseno duduk di belakangku. Iya. Bareng aku balik meripati mencereng. Kita yo arep malu sapi kene suwe-suwe saya kasar saya kasar terus aku saja diajar. Aduh. Antep Antaseno tangane mbangane sencaki werku dara. Terus piye? Antaseno doyak. Wong ya ambles bumi. Ora iso ya. Ora iso. Wah. Katon wonten timbalan. Mrene iki sak kembang. Ya anakku waktu itu putra penjenengan Romo Kyai. Durno bapakku di Joko. Ih, ngisto akan dawu. Aku tak ngoyak Setyaki. Ngisto akan dawu. Iki serius ora iki. Aku kok semelang to ya. Kok werku dara lunga kowe bres. Mboten ya. Kula niku mboten badhe wantun kalian Romo Kyai. Menopo ini pun dawuhaken tentu kula sendikani. Yakin? Yakin. Sumpah? Iya, sumpah. Sumpah kowe? Iya, kula sumpah ngertani pun Kanjeng Yang Durna. Ya wis, nek panjenengan aku percaya. Iya. Perkutara? Iya. Senyak itu ya? Yo. Aku mau ditunggu Arun Koca. Yo. Arun Koca kowe nunggu aku ya? Iya. Mau nak infusen tak ditambahi ya? Iya. Ngestu akan dawuh. Tunggunan kado bojo setia kita kuliah ni. Kado caca. Wonten dawuh ya. Aja wis jan-jan wani ngantemi karo wong tuwa mergo kuwi neraka papane. Nggih. Nek kowe wani nyenggol karo mbahmu, mbahmu sing ana ilmu karo bapakmu, nek nganti aku nganti tok sikil, wah, kowe matine ora entuk dalan. Nggih. Mula aja wani karo wong tuwa. Nggih. Wong tuwa wajibe dilindungi kaya hutan. Nggih. Wis to agen dawuh paduka yang tenan yo, Ngger. Nek jan sing goleki aku kuwi adimu kakangmu ning kudu tok eleke. Nek ora tok eleke, wajib tok waneni. Sedhiwo, wis agen dawuh. Saiki. Nggih, Kanjeng Yang. Arep apa kowe? Dipun dawuhi dening Dimas Antaseno, Kanjeng Rama ngoyak Paman Setyaki amarga saking paduka Kanjeng Yang. Heeh. Jare apa? Ora trima. Mesinipun kula mboten badhe trima, Kamas. Nyuwun pamundhan. Sawun kados mekaten Dimas, Yang Durna iki makartine ora. Nek ora diajar ndak tuman, menawi Kamas badhe miloro dhateng Yang Perbantuna, kula ingkang mboten trima. Lho, yang ngono siadi ngewangi karo Yang Durna mestinipun kemawon kula badhe ngayomi jer menika tiyang sepuh. Yen ngono apa kelakon pas dulurane antaraning Antarja karo Gatut Kaca pisah mergo Begawan Durna. Yen pancen Kang Mas Antarja badhe piloro dhateng Yang Durna, kula ingkang boten nrimaken rasah basa-basanan. Ketok kedhoamu. Ketoke lair kowe ning Ngamarta ning batin kowe ngewangi mungsuh, batin ngewangi wong Kurawa. Pancen kula ajangi. Saya arep ngopo? Aku manut karo Raden Antarja. Weluk iblis. Yen ngono wis pancen wani karo Pon Kakang sing tawet dene apamu. Ayo jajalan Antarja, jajalan Garun Kaca. Kene margane batimu, kene margane batimu.
menawa sira nyuwun keterangan ajine ngelmu, ngelmu iku angel yen wis ketemu. Nanging kosok baline kudu tansah ngelingi marang pepacuh sarta ora kena nerak marang aku.